Aja dicekel wis tak cekel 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 aja dicekel Pokoknya damai lo ya. Asik kan? wis tak cekel aja dicekel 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 Apa ora enak gawe tuku banyu setan. Apa orang mikir yen mendem iku bisa buka pikiran. Ojo diteruske mendem mergo ora ana untune yo cepet marenono mendem ben dawa umurmu oplosan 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 wis tak cekel aja dicekel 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 coba sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelecehan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggen yo wis cukup jangan bukan yo mari yo leren-leren no ojo ja ja ja
marah